Sari kayu bakar di hutan bambu. Oke lor, kembali lagi di video sederhana aku ya lor ya. Nah, kali ini aku akan mengajak kalian untuk mencari kayu ya. Ini sekitar jam loronan lor, iki mak wis milih sandangan sing wis garing. Nah, terus yang papringan itu ya istilahnya kebun sing akeh pring lor. Sadurunge papringan aku arep ngok apa tanduran sik lor. Tanduranku ki kerambil. Kerambil kita tandurannya angel lor. Terus suwe tak ingok, iki arep tak cek sik. Jebule akeh sukete. Ya langsung tak babat-babat wae lur sukete iki. Daripada mengko mati, kan eman-eman wis nandur ngoyo ya lak mati. Jane ya ora pernah tak rabuk lur. Tapi kan yo piye ngono. Wis nandur kerambil urip angel ora diopeni lak mati kan lucu ya lur ya. Aku kan nandur loro lur. Nah, sing siji iki sing siji yo urip lur. Umure sekitar 6 sasinan yo ini. Nandang wis resik aku ceritanya aku nandur winih kerambil iki ngene lho. Biyen kan makku masak lah nyanten. Diceki kerambile jebule wis metu entos lur. Lah kan arep dibuang makku. Aku kan ra etok lur, mending tak tandur wae. Seperti sok metu gelem urip ngono lur. Kan ya ngerti dhewe winih kerambil ki angel koyo lur. Saretiku tapi mbuh nek daerah nggonmu lur. Winih kerambil ki nek ora ra mudeng kan. Nang nggonku angel lur. Golek bibite wae kadang tuku yan. Tuku kadang ya ora enek. Yang pasar-pasar kadang ya ora ono. Nah, ndang wis rampung aku langsung cus yang kebun papringan lur. Tak cek sik enek apa ora pringe sing mati iki. Lah jebule iki enek lur. Pateng gedang kelah kaya ngene jebule iki. Iki omahku ki mburine ki anu lur. Kaya hutan bambu lur. Lho ngene iki. Iki pas wae nek mburi omahku. Jan nak bengi iki akeh memedine ya-yake lur. Lagi kan oke kayunya sing garing daripada mubazir mending tak jikoki lur kenoke kayu bakar gereti arepan lur tak gereti sik jajal sing mbangkolan ngene iki tak gereti kena apa ora dan ternyata ki jebule wis rada piye lur kapuk ngono ki lur bring iki wis jerone enek lemah lur terus merupul tak geret ngono kuwi kena tak tarik-tarik pucuke mbangkol lur pindah posisi ki aku lur mendingan aku pindah posisi nek kok kene iki ra kena nah iki koyoke arep iso nek kok kene iki ditariki ngene iki lur lumayan lur urip ning desa yo ngene iki lur golek kayu rada ngirit gas lur meneh nek pas ranti duit ngono kuwi was masak enek mbawon nggo kayu jane nek pring ki boros lur yakin tok ngobong pring wis kaya ngobong belarak kae nah iki tak potong isik wae nek tak gawa pisan kok ya ora nyunggah lur soalnya dawane rame tak belah dadi loro ngene iki wae lur belah dadi loro gereti wah iki mah banggal meneh kaya niki terus tak angkat iku bali lur angkat ini iki cedhak lur yang mung kuwi lugut karo semute sing akeh iki kena ngeroyok karo nyokoti awak ora kemeng kabeh nah tak angkat siji-siji ngene iki wae jan iki ora abot ya kuwi ewuh nggawa niki soalnya kiwa tengen iki akeh wit-witan aja lali carange diklumpukke eman-eman ngene iki kena diurup-urup lumayan kan iso godhog wedang apa goreng-goreng kerupuk ngono nek ngomah ngirit gas lur bola-bali meneh ngirit gas nah kayak lekku lagi ngarit nek tanah omah bar kuwi teko ngomah langsung tak golek-golek dadi ya saukuran lah karo tengah meter apa semeter ngono ben gampang lek nyigari ya dadi pring nek wis tak gorok-gorok ngene iki langsung tak sigar tapi pawone cilik ora kaya pawon sak ilulah pemeneh nggonku kan keren lah jebule mah dialu mae jenenge dialu dikepuk ya ora sida to lur ya wis ngono wae ya lur ya makasih